ngajeni bapak. Nggih, Pak. Arek saiki unggah-unggah gak duwe. Nggih, Pak. Tata krama gak duwe. Nggih, Pak. Hunyuk-hunyuk tutuk kono tutuk kene. Tutuk gendadat. Arek saiki ditata rek. Nggih. Gak yayan ngono iku. Nggih. Tutuk kono tutuk kene. Tutuk gendadat. Aku malah gila. Oh, sik. Yo. WA-ne aja. Entuk chat saka dosenmu. Kon gak mlebu sekolah, malah kon ngentekno dhuwit jurusan ya. Betul, Pak. Kon aja ngapusi. Kalungan sarung ra gawe songkok iki. Ya apa, Pak? Isok gak isok dina iki ibu ayo digawa ning balai desa. Loh. Lah ngapa, Pak? Sampeyan gak krungu kondang ibu ta? Enggak. Bapak lagi mati 3 dina wis ditinggal demenan ambek wong liya. Loh, tenanan no? Loh iki ngene, loh ngono. Kok loh iki ngene? Oh, kleru. Ha iku lah ya mak piyok ngono lah ya. Jadi Jebule? bumane muce Mas. Kaya ngono kuwi ya. Kaya ngono. Nggih, Pit. Kelakuane ibu ning jaba. Yen sing siji iki rada gedhi ya rada semok. Semok, semok, mok, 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 mok. Oh, kok angel iki. Siang makan nasi Putar. malam mimi susu susu rawan rasane ra karuan susu rawan rasane rasa Terus, terus. Alhamdulillah. Nggih. Wilujeng dalu Mas Klidik, Nggih Mas wilujeng Kluthuk. dalu Mas Nggih, Minto. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah. Barokallah barokallah. La kaula wala quwata illa billah. Matur sembah nuwun Mas Minto. Nggih. Pun dene dalu menika saged sowan dalem agung beliau Bapak Haji Imam Syafi'i. Insyaallah dalu menika anggenipun lenggahaken panjenengan ngawontenaken tasyukuran ridho lan hidayah barokahipun lumeber dumateng sedaya warga masyarakat dalu menika. Allahumma. Amin. Nggih. Niki mboten kaya-kaya bengi niki Mas. Pripun? Masya Allah jan tenan. Pak Syafi'i niku leh ngenak-ngenake kula panjenengan ora kaya dalu niki. Nggih. Wis kula mriko nggih langsung nika nggih sekolahan TK niku. Sekolahan TK niki Pak. Pripun, pripun? Masya Allah jebule fasilitasnya ora umum. Kamar mandi. Nggih saking lomone kamar mandi mon mboten duwe Saiki lek lawang wis kamar mandine apik, Mas Jo Kluthuk kon ngomong piye? Pripun? Biasanya lek kamar mandine iki ndak tersedia dengan baik kan Loh. bakok ora nek sing lampune mati. Mboten niki sae Pak Iman Lah, niku iya. sae. Demi bermasyarakat yang baik, mula kamar mandine dipun kasih ruangan khusus Khusus. tanpa pintu. Hah? Tanpa pintu dadi sinten-sinten saged nika. Sing pundi sing nek pintune mujane pintune ngono lho. Lho, kula teng mburi omah dadi teng latare wong. Mboten dadi teng latare wong. Niki mau jenengan rawuh mriki Nggih. sowan mriki saking dalem napa saking pundi Mas? Saking Yogya, Pak. Oh saking Yogya. Nggih 5 hari wonten Yogya lajeng mingke dalu lanjut mulih. Mangke riyen kok 5 haji teng Yogya niki teng mbok enom apa? Mbok nom sinten? Lho. Jenenganipun provokator. Mengko gek duwe bojo anteng mriko melih ngoten. Bojo niku insyaallah kula tetep siji. Heeh. Ya siji Ponorogo, siji Tulungagung, siji Kediri, siji. Dadi ngoten lho Pak diratani Ya ngoten. iya, seniman iki lumrah. Lah napa to? Wong sing penting nyambut gawe kok dadak Ah, rebut iya, bojo. iya. Jenengan asli. Mula aja sok maido karo liyan, ndak malah ketularan. Kono maido terus, tapi Mboten tidak ono. mboten niki pancen sing kula contoh Mas kula niki. Ah, iya. Niki gen tatanan keluarga sae Pak. Ha-ha. Kula dalu niki kula mboten ajeng tutur-tutur putranipun Pak Haji Imam Syafi'i mboten. Kersanipun menika Nah, pengalamipun kokeh niki timbang kula Pak. gak oke sampean. Lho. Kok Kono sik pisan kono pindho ping 3 kok. telu makleke kuwi ya. Lah pira? Wong kene lagi siji kok telu piye to kok. Lah sing ngomong loro ke sapa? Kuwi pas lali. Ngono lho. Aduh. Ora ngerti kok Iya. jenengan. Jelaske Mas Kluthuk, coba jelaske. Niki Mas kula pun nganti panjenengan getak. Soale bocah niki gampang panas. Ngoten lho. Panas kon gimbal es. ngono. Awake gampang panas. Soale niki titisane bae ngoten lho. Ayo. Omong ora mi guyang-guyu tok. Piye to? Ya sabar to. Mikir dicedhake. Nah, ngono. Ora lecuk. Urung-urung kok wis dadak ngetokke lapat sing ra kepenak. Ayo. Arep ngomong apa? Loh, tuturana mantene. Nuturi apa? Keluarga kowe murat mare tok nuturi gedeng aja niki.
Ora kok murat-marit. Yai sepuh sing rawuh bengi iki karena ora kok tegesi rawuh mirsani mboten. Iya. Ning ya juga urun doa restu. Nah, Alhamdulillah ing dalem menika ting daleme Pak Klopo mugi-mugi sedaya Kowe ora gerjebleh contongmu lho. Wong daleme Pak Imam Sapi Pak Klopo iki. julane apa? Pak Bathok. Jerone apa? Klopo iki. Lah iya. Iya nih Pak Bathok Pak ora Bathok. Pak Nangun. Pak Bathok, Pak. Haji. Pak Bathok, Pak Haji. Alhamdulillah ing dalu menika syukuran mujudke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing dalu menika ndhawuhke putra lan putrine menika ujare Pak Bathok, Pak Haji Safi'i. Alhamdulillah. Pak Haji Safi'i menika alhamdulillah siji syukuran mujudke syukur putrane jedaupan, sing siji syukuran mujudke putrane sak menika dipun angkat dados PNS Pak Minto. ya. Betul lho. Pak Minto. Betul. Dikukuhkan sebagai anggota Dewan Pendidikan Kabupaten Kediri. Kediri. Si putrane. Oh iya no. Mbak Putri itu sudah menjadi Dewan Pendidikan. Ono king Kabupaten Kediri. Mulane syukuran. Syukuran apapun bentuknya yen wis diweni kanikmatan karo sing kuwasa, ya wajibnya seperti ini. Ning sing Syukur. rapas siji Mas iki. Pak Haji Bathok sing rapas siji. Napa? Lah sing disyukuri iki telu kok syukuran barengke ngene ora rugi. Loh. Kok mboten rugi to, Pak? Mboten rugi. Rumangsane ping 3 terus ping 3 ngoten. Sing rugi awake dhewe. Pak. Pak Minto. Pak Haji Bathok menika nyelengi nglumpukne. Iya. Wis paribasane nglumpukne iki wis pirang taun. Angen-angene alhamdulillah dalu menika saged kalaksanan. Kudune wujude jenenge awake dhewe iki sebagai seniman seniwati bersyukur ora terus nggih mongso ndak ping 3. Loh, lek umpama ping 3 apa awakmu ndak gelem? Loh, ya gelem lho Pak Minto. Lah gelem ya lho. patut disyukuri to. Ya aku melu no nyambut teko Rambojak melu. Iya. Dadi Pak Haji Bathok menika nun sewu Pak Minto. Piye? Alhamdulillah Pak Haji Bathok menika kula pun kepanggih piyantune Godi dhuwur putih. Gedi dhuwur putih sapa to? Pak Haji Bathok. Kok piyaine ya sak Mas Minto ngono kuwi kok. Mau Kok gede dhuwur sapa? Pak Haji Bathok, Pak Pak Haji Bathok ki piyaine ya sak Mas Minto ngeten niku. Pak Haji Safi mana? Lah nggih. Kok gede dhuwur putih sapa? Wong ireng kaya ngono kok iso. Menengo to, ditanggapi dilem lho. Mbok ya sing wis jujur wae ngono. Iya. Ngono. Dadi syukuran penting. Iya. Dadi bengi iki kan mujudke syukur kita, Nggih Mas. Pak Ya. Minto. Wis pokoke alhamdulillah menika syukurane Pak Haji Bathok menika kula ora gumun. Syukuran lah kowe kudune ya syukuran. Aku dengi bar syukuran. Alhamdulillah. Alhamdulillah anakku saiki meneng Polsek Kandat. Oh diangkat polisi rono. Nyopet kecekel dengi dadi Wong nyopet kecekele mbok nggih syukuran ki ya ngopo kok sing iso. anak barep tapi anak nomor 2 sing wedok. Alhamdulillah. Sing wedok. Nggih. Alhamdulillah saiki wis aku yo iki syukuran. Amin. Saiki wis dadi pegawai bank. Masya Allah. Neng Bagian Bank Mas. BRI Pusat Wih ning lho. Surabaya. Elok. Bagian pengawas. Bagian asok benulan ki alhamdulillah. Kuwi jenenge nasabah mekar kok iso. Wong nasabah kok mbok unggul-unggul nih. Wong kok senengane kok gugah kremi mati. Lah iya. Berarti kulo sing Loh, kulo. ora lho. Ya kulo. Wancine rendeng tanggapan arang-arang kok ngomongke nasabah bank. Sing penting niku utang, Pak. Napa melih bar iki poso gitu. Heeh. Awak dhewe iki bar iki poso, ada sebagai seniman seniwati, iki to alhamdulillah iki iso tanggapan. Nggih. Iki lho ulang ngarep tanggal 18 19 iki bar iki poso. Sak ulan iki seniman seniwati prei, Pak. Loh, Merongos kabeh. lah berarti ora Nah. ora duwe kreativitas sampean. Mulane kula duwe rumus Pak Minto. Nah. Heeh. Piye carane ben poso iki seniman seniwati ora bakal kekurangan secara ekonomi. Nah ngono lho. Dicontone iki sinden-sinden contone. Dikasih resep. Tak resep. Ngono. Kula niku lek poso Pak Minto, Ah. penghasilan saya itu justru malah ngono lho. Iki sedina ki 2,5 juta. Masya Allah. Poso kuwi Poso kuwi aku. omsetmu 2,5 juta. jualan apa kuwi? Loh, aku sore ya jam 3 sore kae. Nggih. Budal aku. Teng pundi? Mubeng golek takjil. Lho. Mubeng. Eh. Pokoke sing takjil tak gowo, tak gowo. Engko lek jam 5 sore tak dep ning ngarep omahku. Lho, mbok dum-dumke. Tak dol. Weh, jenenge keranjingan ngene kuwi. iki. Ngene iki kowe ora golek pahala malah nambah-nambah dosa kowe. Lho, sing- Kudune ya malah weh-weh. Weh-weh apa kira-kira ndek apa-apa weh-weh gendeng jane iki. Kudune malah sedekah. Wong sedekah ora saya lempah, ning sansaya bakoh. Wong sedaya kok sedaya. Wong sedekah niku ora Oke, asine ganteng tapi Ora saya luka. saya kebak. Nah, kuwi dirungokke. Iki, Pak. Dadi wong ki aja sok duwe iman. Kowe nek duwe iman besok Gusti Allah meni rezeki kowe ya iman. Iman. Mula Pak Haji Imam Sapi iki ora iman ngono lho.
Mulai insyaallah lumintu rezekinipun, Mas. Nah, kuwi. Ngono dicontoh to. Angger petuk wong sedekah, ngono lho. Sedekah ki mari apa to? Ngangkat derajatmu besok. Ngono. Ngerti? Lho, kejaba ngangkat derajat wong sedekah ki mujudke tulak balak Nah, adoh saka ngono. penyakit. Ngono lho. Dadi kowe sedekah, sing sedekah sapa ki? Bojoku, bojoku. Sampeyan ra sedekah? Enggak. Wah, berarti niki, Mas. Sing sehat mung bojone. Berarti sok catetane sing kuwasa. Nek sing sedekah bojomu, wis sing nampa nikmat wahyune bojomu. Piye? Sing nampa nikmat wahyune bojomu. Bojoku berarti apa Rabi Wahyu? Loh. Kok rabi karo wahyu piye to? Lah le Wahyu iki Loh. Sing sedekah sapa to? bojoku jadi budek ya jadi. Lah. Lah sing sedekah bojomu berarti sing tok wahyu bojomu. Lah berarti kowe ndongakne bojoku Rabi Wahyu kowe. Pedekku lho, tak diatok jafu lho ya. Maksudnya ki wahyu kuwi besok sing entuk apa ya nek ngarani? Nugroho. Nah, Masih Wahyu. kok masih wahyu piye to ki? Nugroho. Anu jan anu Mas, jan percaya. Tegese iki sing wong sregep sedekah Nah. kuwi mah pertama bakal kewahyon. Nah. Cut entuk nugroho. Nah, nek nugroho ora ngerti liyane nugroho napa Mas? Ngerti ra liyane? Napa? Teko kae apa liyane? Apa hubung-hubungne aku? Nugroho ora ngerti. Apa? Wahyu ora ngerti. Ah, Paling hidayah. Nah, mbake kuwi. Loh. Mbake Wahyu karo Nugroho. Kita ya. bocah ki nek pekok nemen men to ki. Kowe ki mbok yo sing cerdas sithik lho. Ndelekke dalang sing cerdas, syukuran putrane Pak Haji Imam Syafi'i diangkat dengan pemikiran yang cerdas. Hidayah, wahyu, nugroho kuwi padha karo pulung. Wis. Oh alah palike wis. Lho. Pulung. Palike kowe iki jan pikir piye to? Ora ngono, Mas Teki ora ngono. Ya kenyeh-kenyeh ora. Sik Mas. Aja dipaidungsake. Pripun? Pancen lek tanggapan arang-arang ki kecerdasane ki ilang. Lho, Pancen aku ngono ki ya. layakno ndasmu dirubung laler terus. Lah wong kowe dijak omongan nangil, yai sakmene iki cerdas kabeh lho. Senajan to sepuh-sepuh ngene iki nyenengke. Lho. Delok wayang iki ora kok men delok wayang tok. Sing digoleki Mas yo sepuh iki piye? Ngene iki penyemangat hidup ngene iki. Nah, Ora ngerti kowe. Penyemangat hidup gundulmu. Piye? Iki ngono perjuangan hidup. Lah kok iso? Nek tak berjuang ora hidup dek. Lah wis sepuh kok mulane Ngomongi. didelok Bapak Haji Imam Syafi'i iki Nggih, Pak. yaine kepiye? Blobo. Nah, Blobo. Nyatane syukurane anake manten, Hmm. syukurane anake dadi pejabat. nah. Nanggap wayang iki sing ora bakal lali sing darani pendidikan sing darani jabatan ora lali marang kabudayan Indonesia. Sing tak karepe ngono kuwi. Bener ta? Mula sesuai kalih asmanipun. Bapak Haji Imam Syafi'i. Heeh. Imam wis ngarani pemimpin atau presiden rumah tangga. Syafi'i tiga suku kata. Saiki tegese apa? Sah kuwi tegese wis sah nek dadi wong tuwa ngangkat derajat anake. Mulane dipinterke kabeh. pi. Safi itu fitrah. Sik to. Fitrah kuwi resik. Resik kuwi suci. Dadi wong tuwa sok nek wis saya tuwa nek iso saya resik. Mula titelitasnya Bapak Haji Imam Syafi'i. Itu ikhlas. Wong tuwa ki ra duwe pamrih. Ning ndi-ndinggon wong tuwa kuwi mesti ikhlas. Wong tuwa ngopeni anak 5 ning anak 5 urung mesti nek iso ngopeni wong tuwa Siji. Lho, Iki lho. istimewane ning kono ki wong tuwa ki. Kuwi. Dadi sing diutus Gusti Allah wabil khusus ki ya malaikate anak ki ya wong tuwa kuwi. Ngono lho. Ngerti ra? Kuwi mudeng ra? Deng, Pak. Nah, piye? Napa? Lho. Wong tuwa siji Iso- iso ngopeni anak 5. Lima. Ning anak 5 rong karuan bisa ngopeni wong Anak tuwa siji. Lha iku lho. Ya. Delon wong tuwa le sabar. Sik cilik mau ngompol ganti popok ya sabar jam 1 bengi tangi. Nggih to? Anake luwe jam 1 bengi sabar sik gelem dulang. Ha iya. Lho duwe wong tuwa. Terkadang ngono pake ngelak ya sik dimiki. Lho. Ding aku. Kok dimiki piye to? Lah sampean ki paling lha niki mboten iso, Pak. Wong bapake mati mon ditinggal delok campur Ora sari. mudeng kok kuwi pancen ya ora mudeng kok. Kon mudeng piye? Lah wong nyekari kliru lho, Pak. Nyekar tenggene sarian niku ora iso bekti, Pak. Kadung nangis niku mbok iso ditangisi senes bapak. Lah, Niki lak ngeten, kok Pak. ketok men lek ora tau jarah kubur Niki ning lak wong enten tuane. maisan. Niki enten maisan. Heeh. Niki nggih maisan. Kecape niki lak sing omahe Blitar kula nyusul ngrika. Heeh. Jam 12 bengi niki nyekar bapak
Kula ngetut nika mburi. Lah kok Roro niku nuwangis gugu. Aduh, Pak. Sepurane sing oke ya, Pak. Aku arep klitik ora iso nyambangi sarepmu, Pak. Lah kok kula niku kaget Mas Mito. Lah kok sing ditangisi kluthuk iki senes bapak ngono. Lah sapa? Lah kok teng maesane tulisane Yayu ngono. Oh. Kula sadok to niki. Hei, bapak ning mburi iki lah aku ngono. Sing pekoki kowe kuwi. Ngapa? Pak I anggere jam 12 bengi. Kuwi ngono karaoke karo Yayu ning kene iki lho. Iya, elek ngene iki to. Malah ndengi live TikTok barang iki. Mula ya kene ya nurun iki ya mergo pake sing kaya ngono kuwi. Boten guyon. Kowe lak wis tak omongi to, Guyon, Mas. Pak. Boten. Wong derajat pangkat kuwi sampiran. Iya. Mergo wong urip mung mampir. Hampir ngombe dadi. Nah, ngono lho. Nah, nggih mboten Mas. Nggih. Wayang ki wayahe sembayang ringgit disaring lan diangkit. Diangkit. Diwiwit krasa lara. Aja diwit liyane. Nek ra kepengin dilokke, Aja ngelokne liyane. mergo awake dhewe menungso. Menungso iki menus-menus kakean dosa. Wong urip mung mampir. Ngombe dadi. Ngono lho lah. Ngono lak jelas gitu Mas. Tut wuri Andayani. andayani jel basuki. Mawa beyo. Wong kuwi aja sok alok bakale Melok. Mergo wong urip mung mampir. Hampir ngombe dadi. Nah ngono lho. Nah, gamelan kuwi gawe Amaling amaling liyan liyan. Pak Minto. Tong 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 masjite sik kotong deng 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 masjite sik Sik sedeng. sedeng. Nek wis tong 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 kurang seru, aja ditinggal turu. Nah. Mergo wong urip mung mampir. Pelempoken. Boban nombene gedeng. Angel kok Ah, bisa iya. ngomong angel. Mula ngene iki lho Mas, kula bersyukur. Sing penting Ya. awake dhewe bengi iki didhawuhi menghibur. Menghibur. Piye carane menghibur Nah. ben iso mengedukasikan penonton. Iya. Mula digolekke kae Coba. ibumu toh karam kae. Bah, lagi malah ora iso bedakne iki ndi pager karo ndi. Kon dipager ndi sinden mangsamu. Dadi tetembangan. Lho ngene ben kepenak kok iso. Diawiti saka presiden sing endi? Sing Loh. sing gedhe. Nah, iki ana pundutan Mas diwaca dhisik. Napa? Geng dalu Pak Dalang kula Mbah Darno Tulungrejo kandhat nyuwun gending sesideman matur sembah nuwun. Peh dan Engko sing dilacani sing Bismillahirrahmanirrahim. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Geng dalu. Pak Minto kula nyuwun lagon kacu kuning kalian Rondo Banyuwangi. Menika Anu ngapunten Pak. Pak Surani Manggis. Pak Surani Manggis nyuwun pangapunten gending Rondo Banyuwangi dene saged dipun pinangkani Pak. lah ngopo? Rodone slabine sik slabi. Wah iki gendeng pamundutan kok rumangsamu. Sabi. Jajal bet kene bet. Ya. Mas, anu Mas, santaan Mas. Tuk Ya. tuk ben ngadeg jajal. Kaya ngapa? Ya, ngadeg kok, Nduk. Hop, tuk. Atas ono. Hei. Rene. Suwak Mas. Aduh. Tuk gendeng. Wah, kowe Mas. gudi lincah. Kowe iki dikodratne kaya ngono kok iso. Lah ya ning awake sehat. Sing cilik-cilik iki lho. Kowe iki nyapet Nggih. kok ya mendadak milih sing gedhi ngopo? Sing gedhi Ayo. kuwi angel biak-biakane. Heeh. Sing cilik-cilik iki lho penak dan dilukno pethuk ngono lho. Aku mang wis ya, Mas. Bubumu gudi men. Pupu ndasmu kuwi. Kilengan. Kuwi lengenok pupu ora. Kok iso? Ngajeni. Coba jajal kowe umpama awakmu dadi anake iki jajal iki mbokmu jajal. Sik to piye to? Kae jajal anakmu Oh, ibaratnya. iki anakku. Iya anakmu mbok kon kuliah kaya ndek Mbak Putri. Oh, Iya. nggih. Ben sukses iki kepiye Nah, prosesnya kepiye ngono jajal. Oh, nggih. Anakmu tuturono kae. Le, samane sekolah kok panggah bolos ae to, Le. Sik to mosok tuwek anake karo mboke. Tok Eh, maneh ngono lho, Mas. Tak omong ngene ya to. Bocah saiki ora iso didelok saka rupa, ora iso didelok saka umur. Iya. Saka lo umure enom raine tuwa. Tuwek. Saka lo raine tuwa umure enom. Ya, mosok ra iku tuwek, Mas. Lho, sing tuwek iki raiku iki lho. Aku apa iki? Sampean anake. Izin ya, Pak. Anu ludrukan. Oh iya tung tak tok ngono jajal Mas. Ngono. Ras. Anakku meng nang ndi ya marane? Oh, alah tuk mendino mek dolan mendem. Mbok sekolah ngono to, Le. Panggah ora mendem ya medok.
Wong aja no. Dek sing ditiru ki lho sapa? Lah nggih, ditiru ki lho sapa? Ya apa sampean ku grundel dhewe ya apa? Saiki ndok ndi anakmu ndok ndi? Gak ro mau mbuh neng ndi kae Mang? Lho, sampean iku minangka dadi ibuke. Lah apa gak iso nuturi anak situ? Gak kena dituturi. Lah ya apa sampean lan didik iku? Arek iku mbok. Biyen metengmu itu nyidam apa? Oh bapake akeh iku, arek iku. Wah, bapake akeh. Oh, layakno anakmu jenenge Bram. Gawene Brame rame lho biyen. Iya, mbuh wi. Gak, saiki anakmu ndok ndi? Anakmu ndok ndi? Parane rono mau. Ayo diceluk. Dipakai. Weh. Anakku. Ya, Bos. Nek. Gak ngajeni bapak. Nggih, Pak. Arek saiki unggah-unggah gak duwe. Nggih, Pak. Tata krama gak duwe. Nggih, Pak. Hunyuk-hunyuk totok kono totok kene. Toto gedadot. Apa arek-arek? Kok niku unyuk-unyuk kok kono ya Allah. Neng Mas. Kon gak ngerti unggah-ungguh tata krama subasita sopan santun Nggih, Pak. adat ketimuran. Nggih, Pak. Arek saiki ditata rek. Nggih. Gak yayan ngono iku. Nggih. Totok kono totok kene. Toto gedadot. Aku malah gila. Ya. Oh, sik. Penak lho, Mas. Kono. Lah kok mboke diusuk-usukne. Ah, kon niku ya apa rek? Ayo, totok kono, sungkem ambek ibumu. Apunten. Ya apa niku? Wis jo nggih tutuk getak dong. Ding aku. Yo alah. Ger, Ngono. Nggih, Pak. kon niku dok endi? Kuliah, Mah. Ibu ki lho goleki toto kono, toto kene. Oh, tutuk getak dong gak jotosne. Ora. Rasa nggih blangkon to, nah ngono lho ben ketok enom Kuliah, Mah. Kuliah. Nggih, Mah. Heeh, muga-muga iso sukses kaya Mbak Putri ya. Ya, Mah. Mulane pancen aku ki ning ndi kuliah. Aku ki sembarang Nah, Oh, ini kaya anak kuliah ngono ya, Mas. anak kuliah nopo malah kaya bang plecik ngono ya. Ge mancing, Mas. ya, Pak. Boy, rene. Eh, Boy, kok jenenge kirik. Loh. jenengmu Boy Ireng. Dagelan Madiun. Ayo rene. Kon niku ya apa rek? Gak mesakno ibumu ta? Ya, Pak. Ibumu direwangi kerjaan karo bengi, bengi karo awan. Oh, Golekno duit ning kanggo ngragati awakmu. Saiki ayah entuk kabar kon saiki gak tau mulih. Ndok ndi kon? kuliah, Pak. Kuliah tak kuliah? Kuliah, Pak. Kuliah tak kuliah? Kuliah. Ayo. Ibumu teko. Kuliah kula, Bu. Tenan kuliah. Nggih. Wingi kuwi dosenmu kuwi goleki. Kon iku ndok endi? Kula kuliah, Bu. Kon Gak gak percaya. WA-ne ayah. Entuk chat saka dosenmu. Kon gak mlebu sekolah, malah kon ngentekno dhuwit jurusan ya. Betul, Pak. Kon aja ngapusi. Lambe gunane dingge omong sing apik, Nggih, Pak. Dingge ngomong sing temen. Nggih. Aja ngapusi wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wis rekoso. Sik kok gawe rekoso. Kurang apa aku dadi bapakmu? Mulane, Pak, pancen kula anu Ajining diri saka latile, Nggih. ajining raga saka busino. Nggih, kula. Kon gak iso jaga wong tuwa. Nggih. Sok dadi apa kon, lara, Pak, lara, Pak. Sawangen ibumu Lah nggih, Ibu menika mikir kon nganti ngenes awake sakmono gedene. ngelesok lemu. Kok aja guyu-guyu kon. Lara lho, Pak. Cek kene iki. Pak. Duwite mbok delene iki. Kuliah, Pak. Kuliah, Aja mbok delene iki. kuliah, Pak. Duwite mbok delene iki. Aja ngapus. Aja ngapusi. Mbok Kuliah, Kok Pak. nganti apa? Mbok kerja apa? Bapak kerja apa? Aja kaya ngono. Anu, ketika aku izin anu Pak minta. Heeh. Aku tak dadi bapake kula. Ya apa iki? Kowe anake kowe. Lah kok pengen dadi pake? Anak tutukan biasa. Aku dadi bapake aku. Anu nyilih sing tak tos. Pak Bomo.
Kula bapake kula. Sini. Ayo. Tung. Alah. Kok ngene men to nasibku. Mbak. Yudi sing teko, Mbak. Ya layun. Mbak. Layun. Bapakmu layun. Apa, Mbak? Bapakmu bendino kuwi ngomong medok. Astagfirullahaladzim. Mbokmu ki ndak tau diuli layun. Astagfirullahaladzim. Alah, setuna lho. Aku wis Simbok. suwi ora dipangkringi layun. Layun. Mbak, astagfirullahaladzim. Tak kira bapak mbiyen ngongkon aku mondok, akhlakul karimahe bapak ya apik. Alah, alah. Saiki Aku bapak- kirang bapakmu ki. Insyaallah, Mbak, mbok sabar, mbok sabar. Alah. Sabar, mbok sabar. Pit, Ceritane ganti. kowe lek omong ora tau dipangkring iki usul nang aku. Yo, Aja nelongso, Mbok. iya le. Wong mulya kuwi mesti diwiwiti saka rekoso. Iya, Isane bener. mulya mergo rekoso. Wong sing Iya. gelem rekoso mesti bakale mulya. Nah, Amin. Simbok saiki diloro-loro. Heeh. Aja simbok sing ngadepi, aku sing ngadepi, Mbok. Iya, adep ana le. Bapak kudu tak wehi kultum sing paling apik. Iya, ceramah ana Nek bapak. bapak nganti gak tak wehi kultum, ndak tak tausiai, engko Iya. tak tahlilane, Mbok. Aja. Aja sik. Bapak ini, Mbok. Ning kono mau nguli Yuli. Ganti. Wah, ngene iki lho, Mbok. Ngene iki. Sacane bapak ngene iki, Mbok. Iya, Masyaallah. kaya ngono kuwi. Masyaallah. Yen aku nyawang bapak ngene iki, Mbok. Isin aku mbiyen mondok, Mbok. Aku ya isin. Tak kira bapak kuwi iso ngandani anake iso kanggo contoh anake. Wawan ora ceblado saka wite, Kulun nafsi dae qatul maut, wong sing kedurungan napas besok bakal kajemput maut, bakal mati. Kalungan sarung ra gawe songkok iki nggih. Kalungan sarung ra gawe songkok isik iki, Masa bapake dikamplengi ngene. Anake kon mondok, bapake malah jingking, Yo, Loh, sampe gak ngerti, Pak. kowe anakku lho. Sampeyan biyen ngomong, "Le, Mosok pake mbok kamplengi ngene. Rene, Malah kaya kirek. sampeyan biyen mondokne aku Heeh. entuk pirasat apa, Pak? Aku pengen pinter anak kok, Le. Saiki aku mbok kon mandakne. Mbok kon mondokne. Saiki wis mondok. Pondokne, Pak. Ya apa? Kok malah guyon sampeyan. Aja yayan, Pak. Ibu mesakne. Ibu lho gawe jilbab. Aku kon congkokan. Lah kok sarungan ora songkokan. Rumah kamu. Aja ngono, Pak. Aku ora ati, Pak. Aku ora ati. Mbok kon mondok. Kene ijol ya, ijol ya. Iya tadi. Ijol, jol. Kapon nek. Aku tak dadi mboke ya. Dadi apa? Lha lah aku sapa? Barang. Eh? Sakarepmu. Kowe ada di germo karepmu apa? Ya, nesu ya. Aku dadi mboke aku dadi mboke. ora oleh marah lho. Lah, gel lu kampleng ya, Pak. Hah? Di kampleng aku Dadi mboke kono dadi mboke. mboke aku. Dadi mboke karepmu ngono. Loh, kowe rono sik. Sambato ning kono lho kok iso. Sambat sik ning kono kok iso. Ngono, jajali. Sambat sik. Nah, kowe sarung lak kena to. Awune ning masuk iki. Ngono kuwi lho didelok. Jan. Malah kaya bakul warung kopi semampir kae lho. Wis Jan. Walah anakku suwi kok ora mule-mule. Suarane sing terakhir kok gedhi. Cilik wae kok mule. Suwi ra ketemu anak-anakku ning ngendi to anakku iki. Awakmu cara tenan. Gawe iki terus klambimu dasteran, semi, terus mbok jaketi lepis kaya busri. Wis persis. Di gundulmu. Ayo. Neng ndi to anak-anakku loro-loro ning lanang wedok neng ndi to ya kok ora mule-mule. Ayo, Dek. Ya, Pak. Ya apa, Pak? Iso gak iso dina iki
Ibu ayo digawa ning bali desa. Loh. Lah ngapa, Pak? Sampeyan gak krungu kondang ibu ta? Enggak. Bapak lagi mati 3 dina wis ditinggal demenan ambek wong liya. Loh, tenanan no? Loh iki ngene, loh ngono. Kok loh iki ngene? Oh, kleru. Ha iku lak ya mak piyok ngono lak ya. Susah. Iya, kleru, Mas. Ayo. Loh, kaya ngono kuwi. Iya, Jebule Ibu. sampean wong wedok, ayo ibumu kendanono. Oh, Jadi jebule bumane muce Mas. kaya ngono kuwi. Kaya ngono. Ya, Wit. Kelakuane Ibu ning jaba. Kaya ngono kuwi. Iki lho, Pok. Heh? Aneh, sing awit nang dibarne iki. Lah ngopo? Guluku bosok tadi ya. Lah wong kowe yo angel kok dikandani kok. Gak, Dadi gak. ngene lho. Dadi patuladan ki sing apik ki Mas. Heeh. Enten iki ben ngerti kehidupan dalam berumah tangga bermasyarakat itu seperti apa. Iki Ngono lho. Sarenge cah enom mesti Nah. Eh. Kowe ngawur. Ndi kuwi mau sing duwe aku ndi? Bisa lho. Sing duwe sarung ndi? Kuwi lho. Yo kena kono. Heeh. Gawe tok ki nyambut gawe rawe royalti. Ah ya. Diselingi, Mas. Sik, Pak. niki. Nah, tetembangan. Nah. Kaya ngapa? Sik, Pak, duduk. Iya no, dhewe kerja e. Ngono kuwi tanpa kuwi menunjang dekor ya apa ya nutut basa Pak. 50 topi. Heh, 50 topi. Cene to? Hmm. Topi sapa iki? Di. Ya. Wah, masalah. Nah kuwi. Sik, Mas. Napa? Kurang siji. Pripun? Sampeyan iki mu sakjroning enekake drama iki kan ana iringan. Loh, pinjam properti kula sewani, Pak. Nggih, Pak. Wong nggih nyambut gawe kok. Ya gone nabuh, ora ketang 100 tinggali. Loh, lah kuwi nggo tabuh. Nah, sewan tabuh. Tabuh iki. Sing go tabuh iki. Wah, Nah, tas. kowe iki yo nyewa tas barang nyapo kowe iki. Kowe kanca lho, Bos. Biyen jaman nom kanca ngene lho kowe. Iya, Bos, iya, Bos. Iya, Bos. Anu 50 Mas. Ya, aku gempos ya gedeng. Ya. Enek. Sik. Mik. Non? Mik. Eh? Go mik ora sampean. Boten. Iki wae pas betul-betul mik. 100. 100 mik. Mix 100. Anu cicilan 50 sing sing 50 niku. Ini mikir. Kalau Ning anu mixer kae kene. Wah, masalah. Anu, tanggapan bengi iki ngedeni wong. Iki nek cara dagelan liyane dhewe no bosok tenan. Wis tenan kok ngomong. Boleh. Yo, ngadeg sinden telu. Mbak Mita, Mbak Kiki karo Mbak Widya. Nah. Mbak Kiki karo Mbak Widya. Loh, oh, Wis. Mbak Widya melu neh lho. Oh, rombongan anyar ning lawas. Melu neh lho. Oh, lah kok manten anyar. Iya. Kowe ngerti to nek lawas ki apa nek anyar apa? Lek lawas ki salam. Nek anyar Yo diem. Sik, tegese. Lek lawas ki salep. Dadi kentel. Nah. Tapi lek anyar ku yo diem ki encer. Ngoten lho, Bos. Tegese encer segini gitu lho. Iya. Ngadeg nduk sepati Mbak Mita, Mbak Diah, Mbak sapa iki? Mbak Widya. Yuk, kaya ngapa? Sudah tanggapan kita lali harus dijene. Karo Mbak Kiki, papat pisan. Wis, ditekoni dhisik. kowe pilih endi bocah papat padha ayu kabeh. Ayo. Aku pilih Kiki mergo bocah yo gemati. Wah, Kowe milih jenenge Kiki bocahe ayu tur merak ati. Ya. Yo pancen Mbak Kiki itu memang jantung hati. wah. Asik. Nanging sing siji iki
Jenengmu sapa to, Duk? Yen ditakoni jenenge Mita. Memang sinden Mita, ini sinden dambaan saya. Iya. Eh. Apa kamu bangga bisa duduk selalu berdua? Kalau nikah dengan saya yakin keluarga akan bahagia. Ayah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, kene Sita sapa ki jenenge iki? Sinden baru. Sinden baru. Kalau yang satu ini, kalau dilihat badannya kuru. Guru. Iki piye iki? Kuru ayo. Memang badannya kuru, ini memang dambaanku. Iya. Ini dengan kamu insya Allah bisa menyatu. Bisa menyatu, saben bengi kita terus turu. Bisa. Bahaya iki. Ya tidur lah, tidur bersama. Ah, Yang sing siji iki. Pemripatmu gila kaya kucing. Ya bisa lah. Ya. Yang sing siji iki rada gedhi ya rada semok. Semok. Mok. Oh, kok angel iki. Ayo, wong sak temune. Aku yo mikir ya. Ayo, gajah. Ora semok padha semoke ning rada serupa tak sama. Nanging yang siji iki bokonge semok tur rada nyedit. Gantine. Senajan bocahe ayu tak delok cah iki ora medit. Najan ora medit yen disawang ya rada irit. Rada irit. Nanging bocah iki ketoke kendel tapi wedi karo demit. Apik lho awakmu wis apik. Iki mau Widya, kayak Kiki. Undia, Nadia, Widya. Nadia, terus iki Mita, terus iki Kiki lah, iki anu Mas Minto. Dadi ngono. Ayo ra sambo elokke yo. Lali janjine. Yo, kaya ngapa? Dados. Yuk. Tublak tak. Wah, Bas. Sampean ki komposisi gerakan ditata to. Mas Minto itu selalu Nah. menatakan to. Nek wis kendang muni gamelan bareng serentak. Glok. Dingdak ndeng tak ndang ngelek, tak warai. Jangan angel. Ayo jajal, ngono. Aku, ya, Ayo jajal piye? Kowe ngarep pemberi. aku ngarep. Loh, ayo. Ya. Ayo jajal. Mubeng rene. Oh mubeng to. Lah ngono jajali. Ayo. Aku nih. Kok ngono. Oke, ya. Sik. Kok kene. Oke. Sindene kon. Kene. Sing ngarep sapa kene? Rene. Sing ngarep awak. Wis ora tanggapan kabeh dikopok iki. Ayo. Kene lho. Rene kabeh. Kene, Kiki ngarep. Jogete ngono kuwi, Mas. Nggih, Pak. Tadi Joget apa iku? menika joget bebek arep ngendok ngoten niku. Tadi. Duk, Napa, Pak? mendok dobel. Pindok double. Asik. Ayo. Sik, bareng. Ji, ro, lu, yo. Pak ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi Putar. malam mimik susu rawan rasane ra karuan susu rangkep rasane rasa piru Terus. Sik, Mas. Sik. susu kadaluarsa Hop. Bokonge Kiki hebat. Apa, Pak? Bokonge Kiki. Ngene. Pak, kita wis apik pokoke bojoku, Pak. Kita wis. Alah bokonge bojomu koreng tok ngono. Oh, berarti tahu delok. Pas adus didasteri transparan. Heeh. Kowe tok, Pak. Bah. Goreng tok. Koreng tok. Ngono kok yo doyan lho. Oh, enak ya, Pak. Ayo, ya. Yo. Dadi, Yo. kaya ngapa? Lali janjine. Ayo, kayak mau. Saya jajal yo. Ayo. Dadak mbangku. ame-ame belalang Kiwoneng. siang makan nasi kalau malam mimik susu Ayo. susu Rada jajal yo. rawan rasane Sik. Kiwon. susu
Mas? Ya ampun. Pak Minto nyapet jane iki. Sopo sing ra demen roh bokong kaya ngono. Layakno dalang ki ra duwe bengkok. Sopo wong ra ndek bengkok? Ah kono lurah pirangane taun ra duwe bengkok. Sing ngomong ra ndek bengkok sapa? Jenengan. Bengkokku ki sitok kuwi. Yo bengkok sitok. Bengkok sitok iki kena udan saya mun jebeber kok. Oh no. Jadi rada nduk Nek. Nah, rada mendak. Rada mendak. Desa sik mendak ngerti terus mendak nurut. Nah, ya ngono lho kuwi penak-penake ngono kuwi. Masa penak? Ya. Ayo, Bang. Ayo yo. Tak sangka. Api belalang kupu-kupu. Tak sangka. Nasi kalau malam ini susu kawan. Tak sangka. Susu rondo rasane Ki aja diunyer iki. Iya. Jengka. Ya, Ya, sembah nuwun terima kasih tembang lali janjine sampun katur. kula niku ibaratnya dadi dalu menika dadi maklar, Pak. Heeh. Dadi kula iki aksal manat saking Kakung Windu. Dibabaske tembangnya nggih, Mas? Siap. Ya, satu tembang. Kudu dibablasne, Pak. Ayo. Menika seokeh niki. Mane. Gorengane dhewe. Made in Sekar Gadung. Nggih. Wah, cocok. Tembange sing ngaturke Mas Gembos karo Mbak Lilis Karnali. Anu nyun pangapunten Pak Minto. Heeh. Sakderengipun tembang menika dipun lajengaken menika nyun sewu izin sekedap nyun pangapunten. Iya, iya. Wonten kupat luar sekedap. Wah, Oh, nggih iya, nggih. iya, ah. iya. Nggih, Ahli aku. monggo lanipun Bapak Haji katurun Imam minggah Sapi. dhateng Sasono. Kasuwun tindak wonten Katuran ing Bu Hajah. Pawian Agung kalian baca monggo. Tutuk. Sembah Mas. Pak Haji, Pak Haji. Monggo Bu. Monggo Mas. Mas Ari. Monggo. Alhamdulillah. Siap Mas Minto nggih. Nggih. Pancen keluarga besar. Monggo. Monggo Bu. Monggo. Monggo. Lho, oh senes to niki. Oh tak kira. Wong delok ora mbok unggah niki. Tak kira wong delok lah melu ning burine iso. Nggih. Yen pangapunten nggih Pak Minto nggih sekedap nggih Nggih. Pak Minto nggih. Menika Monggo. nggih Bapak Haji badhe nglari ujar ing dalu menika. Nggih. Ujaripun menapa anu Pak Haji? Gegayuhan ingkang sampun dipun asta rumiyin. Monggo. Niatipun anu kula gadah Ujar. ujar tau uni Nggih. menawi anak kula lanang sudah nikah Amin. kula gantunggung alias nanggap wayang. Alhamdulillah. Jadi luar Kedap, tempat kedap. luar iku minangka sarana. Nggih. Menika Bapak. Kula kinten sak monten. Ngoten nggih. Nuwun. Panuwun Pak Haji, mugi-mugi cinatet ngamal jariah panjenengan kasembatan panjang kahipun ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala sineksenan dalu menika panjenengan ngluwari ujar. Ngoten. nggih. Mugi sak sampunipun linuwaran Nggih. mboten wonten danyang nagih utang wali nagih janji. Dipun asta Pak Haji, Pak Imam. Iki. Menika mangke kedap. Mas Minto ingkang langkung sepuh Mas, Nggih, panjenengan yo, Mas. Anu. Doa Mas. Romo Minto monggo. Ingkang baku pangajabipun Pak Haji Imam Sapi dalu menika sampun kasembatan luaripun. Nggih. Nggih. Nyuwun tulung dipun sekseni ingkang sami rawuh sarana kupat luar menika mugi kemawon menapa ingkang dados niat hajatipun anggenipun nadar saged luar dalu menika. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo.
sembah nuwun Bapak Haji. Nggih. Matur nuwun. Anu menika ingkang temanten ninggal menika nggih. Pak Haji nggih. Terima kasih. Pak Haji menika ingkang jawaban ingkang putra menika Pak Haji nggih. Oh, amin amin. Mugi-mugi Ya, Nduk, Lis, kaya ngapa? Ngadeka karo Mas Gembos. Ya. Lagu gorengan anyar judule Mongkrang Mangkring. wonten nggih. Wah, wonten. Ingkang repto Ah, Mas Minto. nggih. Niki tanpa musik gamelan mawon riyin ya, kaya ngapa? Yuk, kaya ngapa? Mongkrang Mangkring dados. Cik. Mas Gembos, Piye wong ayu? sing nyambut gawe. Mbok mi piye karepku? Piye to, Mas? Saben dina kok mung ngajak patu. Kece kowe jo mentang-mentang tak rasa ilang wong lanang. Pak, Piye no? jarum te atimu. Iya, wong ayu. Aku nasu disen kawan gawemu. Dadi wong lanang kowe gaya rumangsa. Piye carane nyukupi kula warga? Mengko dhisik kowe aja cerewet wae. Piye to, Mas? Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senengmu duit. Tanpa duit lambemu kena dikungkit. Saben-saben Yo. Eman bu sayang kowe kok eling. Njur kepriye iku kewajibanmu. Ya wis Pakne, nek ngono yen ana duit tak lagi. Mbok ni piye karepmu? Saben dina kok mung ngajak padu. Asil gedhe kowe jo mentang-mentang tak rasake ra ngajeni wong piye wong ayu? Iya, iya, iya. Aku nesu risik kawan gawemu. Dadi wong lanang kowe bayar rumangsa. Piye carane nyukupi kula warga? Yo ye. Mengko dhisik kowe aja cerewet wae. Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti
wong wedok senenge duit tanpa duit lambemu kena dikusir Bas, kuwi apa bener? Lek wanci turu kuwi ndak diwehi nesu apa bener? nesu sebabe sikil tak gawe ndas tak gawe sikil Lah wong kowe mung nglumbrak-lumbruk apa-apa kok nyepaki kok sikil nggo ndas. maksudku kuwi wis dadi bojoku kudu apa sing tak jaluk kudu manut Lah tapi kowe iki gur mongkrang-mangkreng lho Mas, kok penak men dadi wong lanang kok arek gur mongkrang-mangkreng. kuwi wis kewajibanmu Lah tapi gula rumangsamu ora tuku, kopi ora tuku. Geger. Iya Mas. Mangkring ra tau nggawe duitnya. lah Ngene iki lho, sawangan. Sawangan. Ana duit, ah mongkrang-mangkreng ora apa-apa, ora ana duit kok mongkrang-mangkreng ya ora sudi aku. Iki ngisin sini. Ngisi Kurang- sini kurang- ya kurang- Mas, kurang- kurang kurang. Mas iki. Eh? Skincare dereng lho Mas. Lah, aku ngene Ya iki. toh, skincare dereng. Eh? Terus body lotion ya dereng. Body lotionnya. Ngono lho Mas. aku wong lanang ora kurang mergo ora kurang cara kuwi ijo iki lho abang Sing tak bolo tekok tak urus. Iya. Kowe iki ora nyambut gawe kok ndek duit kuwi lek mu nyolong nandi. lho Lek mu ndek nyolong nandi. Kowe mesti bal ngedol TV kowe. Iya, ajake kok. lho ora ngedol TV bolo Apa? lho Sing betul apa? BPKB Omongno gembos iki kok ndang ngedum iku kroro ilang. Nah, Penyakit ndang didum. Nah, ngono. Sik to Mas, nyapa tak urus kuwi duit kok ngendi kok oleh atusan-atusan oke nek mu dongel nandi. oh kok dongel piye to Lah. bolo ki lek akeh no bolo ki lek akeh kanca akeh ki rejeki panggah ngalir Nah tapi kan kuwi Ini njaluk kok ora Mas Didik? iso. Halo, Bos. Ilingno. Dawa, Kon ndang ngedum iku iso mlebu ning simpenan iku. kowe kowe cocok uyuh bablas mulih. Nah. Sik tak tekon, kowe Iya. pengen mangkring ping pira? Sewengi pengen ping pira? lho sak sehate awakku Ping telu? ping Kene telu. telu ya ping telu Iya kene Ji. siji Oh. loro telu Seminggu njaluk ping pira? sing seminggu aku njaluk kudu ping 7 Ping pitu ya pitu kene gorene. Itu. Penak men. siji loro telu papat lima Aku iki pangkring ping 4. aku mangkring awakmu dek iki wah ya tilis lho ya Lah kuwi minangka isih seminggu lho. iya Lah lek setahun bayangno arep mangkring ping pira tak takon. alah kowe eruh ngunut Ya. 200 ki sabire lho no Kene tak gawa kabeh wis mangkring kok. Sapa sing gelem diangkring Mas Gembes? Gelem? Lah wis dikeki lho, wis dikeki iki lho. Oh, Mbak Punjung. Nduk, sesuk-esuk tagihan mekar. Wong lanang tanggung jawabe kudu jalukan sesuk tagihan mekar. eman Eman, takekno sik. eman ini maksudnya tak wene rono lho eman men lho lah kene ra tau oleh kok Lha lek wis disalah kono ra wani njupuk lho Mas nek nyenggol gandule piye? nyo jipun Gak sudi. lho gauri lho iki menang-menang kok Nek kembange kok konane. ayo lek wani sibukan Ayo larase. eman bu sayang kowe kudu eling Yor kepriye iku kewajibanmu. Ya wis Pakne sarene aku mau ya wis mbok wene blanja. Iya. Ya Pakne. Heeh. Ana duit tak Hey ho! lagi.
Mas Gembos saya enteng. Enteng nek iki lho ya, sampai ceblok ya berat. Aja sampai ceblok. Nek Widya ya bablas iki. Iya. Gembos iki ngerti tanggapan terakhir ya bengi kita. Sesuk ning Malang. Kita datang. Wis entek, Dek. Terus saya enak. Besok Malang. Loro. Di sawah Ya. kono. Dibablaske Mas Didik Dawuh. tembange pundutan saka Bapak Imam Sapi. Bapak Naryo Oh, ngoten. ngersake lungiting asmara Nggih, ya piyayi sing loyal, sing blobo. open Ijik. karo sedulur karo kanca. Insyaallah sedaya menika gumantung saking niat lan kajatipun. Nggih. Nek wis niate apik insyaallah piwalese nggih bakal apik. Amin. Tekone menika dum-dum duit insyaallah sok uripe mesti dipenakne karo duit. Ngono. Menika wonten pundutan Nggih. Mas Didik saking Mas Tulkiem, Siap, siap. Mas Gawer. Oh, niku. Pundutanipun Nirmala, jangan tunggu lama-lama, bajing loncat ugi tembang bojo loro. Nggih pun derek jenengan Mas. Menika ugi saking panjenenganipun Bapak grup guyub rukun Desa Pule. Menika nyuwun tembang Blitar Banyuwangi. Menika saking Bapak RT 01 RW 04 Dusun Pule Selatan. Nyuwun gending cewek gaul karo kacu-kacu saking Pak Bejo. Nggih, pun derek jenengan ingkang wigati, pokoke ringkitaning dalu menika mugi-mugi saged dados wayangan ingkang menghibur sedaya warga masyarakat saya. Nggih. Loh, Mas Minto itu penake ngene. Iya, iya. Dagelan diparingi nggen, lagu paringi nggen, lakon ya tetep paringi nggen. Ah. Apa meneh sedulur maneh iki ulane poso. Nggih. Bar iki ya poso. Ya. Dadi muga-muga wae kabeh ya kadang-kadang hiburan ya kadang-kadang Amin, ibadah. amin. Nggih. amin. Menika teksih wonten saking Mbah Lurah Codot. Nggih. Wilujeng dalu ki minta menika dalam saking tlatah Grobogan, Kecamatan Ngaringan, desanipun Bandung Sari. Kula Mbah Lurah Jailani, bapakipun Lurah Codot. Wah, Jawa Tengah. Dalam menika dalam nderek wungon lan panjenengan ugi pinaringan kesehatan panjenengan, mugi pinaringan kesehatan. Amin. Mas Didik, Oh. panjenengan duet kalih Mbak Oke. Sulis Eva. Siap, siap. Coba. Loh, kula nek ki malam mboten saged lho, Pak. Mboten monggo sanesipun. Siap. Nduk, Sulis ngateko, Nak, kancanono Mas Jog Didik, Mas Jog Duduk. Kanca-kanca Sekar Gadung berpacu dalam melodi. Lawan Kalimantan. Oke, siap. Wis kene. Ya. Nggih. Ya. Tak spesialke karo dulurku lanang kuwi. Ah. Jan ayem gumbas. Ya semoga-moga barokai. Bar iki Mas Garot iki paham lho. Bar iki poso sing mati prei disangoni. Mas nek poso jenengan punten dalem. Nggih. Ndang dolan ning niku nggih jujuk. Kuwi mau yo paring dawuh, Mas. Nggih. Kiai Parungsari sesuk sik nderekke ning Malang. Oh, teng Malang. Sumber asli sumber Manjing Wetan. Nggih, amin wis. Wis tunggu dinungo nggih Pak nggih. Nggih. Wis makasih ya, Lis. Iya. Pokoknya akhirnya lagu ini terakhir kudu rak. Aku ki iso anu kok melihat situasi kok. Nah, Ono. situasi dan kondisi. Jane ya kisinan jan. Iya. Wah Mas Minto ki lunak kok. Penak. Hah? Lunak. Lunak itu kepenak ngoten lho, ora kok Oh. Tak atos. kaya daging berarti presto. Ora atos banget. Mas, sing- ginaken wedal nggih. Mergo niki lak jeneng campur sari ini lak wah luar biasa. Iki gandeng wonten dalam Bapak Haji, Nggih. tembang yang bernapas Religi. agamis Iki religi. dadi awake dhewe iku ora sinau makrifate tok ning syariate Syariate ya digunakake. Nah, ngoten nggih, Ya. nggih, siap. Dibawani Nggih. sangka piantun kakung Mas Linggar. Linggar ono. Siap, siap. Kepiling. Kene. Coba. Enggar. Mangke bar Mas Linggar langsung mun kok urut langsung Mas Yudi. Monggo Mas Iya. Enggar. Mas Wasi Terakhir todi. terakhir Mas Bo. Enggar. Wasi todi. Enggar. Kaya Mas Darwaji. Rukun Islam. Sik, kalusen. Anu miki Sing pas ngerodok ngono. gagah sithik. Nah, Rukun Islam. Ora Ya. iso jiplak iki. Sing rodok bantas sithik. Anu Gar. Rukun Islam kang lima puniki Jan kaya Margiarto. katindak nomring
para sesama jan kaya Giarto. Nggih. Yen kula krungane kok iki kaya taslim. aja nganti ditinggale Kaya Mas Waluyo. Mboten sakem rungsung to Mas Anggar. Santai wae, santai wae coba. Kalih ngentekke jam lho, Dek. Tapi lah. Mboten sak kesusu santai kita Mas Dito. Santai wae. Kaya kesusu diuber sapa. rukune sampuni niku Kira-kira pas rukun Islam puniku iki soalnya kaya Mas Min Boy, Mas Min Boy. sahatate Sahadate. Coba sahadate. Maksudnya Mas minta Kiradana luk Nah. kaya ngono. Nggih to Mas? Heeh. Sahate ngono ya Sa. Suaramu kaya Pak Jakun iki mau. Aku nek kemokon nirokke sapa oke ae. Ayo. Jahat kon enek. sahatate Sek. Gandeng awakmu ra iso nirone nyo 50. Zakat. Apa anggere iso ora pokoke aja nganti bener kudu kleru. Kleru bayaran. Pak Wedok iki malah kleru malah bayaran. Sahadate. Terus ke Kang Angka. kangangka siji Anu, Pak Minto izin Pak Minto nggih. Hmm. Gantian nanti kula iki ben ora mesake lingkar. Nah, Ganti iya. sebelah Kang anu duluan lagi. Pak Sedat. Bawa kontenan. Kang Angka loro salat. Oh, iku Ayo apik. Mas Sedat. Kang angka loro salat. Oke. Anu Iso. kan. Pak Sedat. Ganti Mas Yudi, yang telu. Enggak. Ayo urut iki. Pancen kudu diratani. Iki digo tambah kangen sok ben iki dulu kasih adik iki spray poso kaya. Go tambah kangen. Justru salah 50. Malah salah saya. Salah saya nunggu dia. Ayo, Pak anu Mas Yudi. Ya, wong iki enek bose ning kene ngono. Kalau Yudi kae. Mas Yudi. Kowe kudu iki go tambah kangen. Loh, gak Mas Yudi. Jenengan. Iso. Ora iso mbok peksa, wis ben kono penting bayaran. Suara putri. Bawa. Gawan sangka ngomah. Sinten, Bos? Busri. Busri. Ah. Ya kene. Yo. Bu. Jenengan nganti bener. Wis. Tambono tekku. Busri. Satu sik kene. Loh, Gampang. kula niki nyapet to. Kula niku lek kalih jenengane panggah kula wae, Busri. Mau, enggak. Nah. Boleh kan jenengan niku Pak Minto anu kok tambah 1 second lho Pak Minto. Kang angka loro salat. Terus Dene kang telu. mikir dipepetke. Ngene iki kok mulih ya. Mulih ngono ngene. Sare bebarengan ya. Iya. Suaramu sik enak lho, Bu. Terus Sesuk aja ngono. Bar ngono sesuk mesti mangkring. layakno dek ngisu aku ndayone kono. Aku wis kramas. Kok gaitane. Mikir dipepetke. Kaya mik. Ramadan nindakno poso. Bagus. Kapapajakat ping 5 ibadah haji. Wah, tenan sesuk tekan omah tak keloni pokoke. Aku melu, Pak. Hah? Melu. Oleh. 100. Lho nek ndi, Bud? Ditku ra nek
Apa sik kurang jane iki? Mboten kurang, Pak. Niki to, Pak. Gus, aja tutuk nenek tole radet isin-isin. Rukun Islam sampurna. Kon, gangsal, Bu, gangsal. Ya. Ibuke wis iso nembang kok nganti anake ra iso nembang. Biyen yo sindian lho, saiki to dadi ketua muslimat. Alah, ketua muslimat. Ketua majelis Kidung Sekar Gadung. Nah, Arep muni Kidung Manggala. Arep muni Kidung Manggala ngono to kowe. Sekar Gadung. Kowe arep muni Kidung Manggala kok ngerti nek yogane nek sing melu kene kowe. hidup dengan ilmu piye Mas Lidik? Kita hidup dengan ilmu Akan mudah, hidup dengan seni, akan indah, hidup dengan agama, akan lebih barokah dan terarah. milanipun tembangipun religi. Iki mula kula panjenengan menika nun sewu berbagi kebahagiaan aja nganti waleh. Mergo awake dhewe diweni bagian kuwi tekone ya saka dhuwur, dhuwur saka awake dhewe ya dindumne karo sak padaning liya. Betul. Niki Masih satu tembang Siap, religi siap, Mas siap. Salam Kerong. Nah, Salam rahayu nggih. nggih. Salam Kerong Dok Lis sapa Mbak Lilis, Mbak Punjung, Nggih. Mbak Sulis karo Mbak Luki. Ah. Iki tetep dengan nuansa agamis. Leres ngeten kedahipun ngeten Mas. Dados penyeimbang Mas. Betul. Penyeimbang. Hidup tanpa agama nggih awake dhewe ora ndek pondasi. Betul. Agama yang tidak berbudaya ya tanpa pondasi. Iya. Mula agama dan budaya bisa seleras, insya Allah bisa menjunjung tinggi NKRI. Nah, lumrahe umarok karo ulama kudu dadi siji. Tunggal nggih Ah. nggih nggih. Yo, salam Kerong to, musisi. Yo, Yuk, oke. langsung Ibu dadi. tidak. Iya. Matur sembah nuwun, Matur terima sembah kasih, nuwun. terima kasih, Tembang terima religi kasih. sampun katur. Nggih Mas, nggih Mas. Nggih. Sampun kathah tembang-tembang kang sampun katur. Oke, siap, siap. Mangke ingkang dereng dipun pinangkani, mangke dipun babrasaken wonten wanci gara-gara